iki aku arep tuku arep jajan seko ning kene. Opo goreng. Mas ini apa mas? Apa mas? Iki apa iki? Apa pira harganya? Pira? Oke. Itu posisi mbak. Karo apa liane mas? Panganan anu kan? Iki ya. Ya, piro kuwi kae loro? 15. Piro? 15. Ayo 15 ta. Bisa, isi omong Jawa. Ora isa omong. Oke. Jenengmu sapa? Seril. Oke. Ya, iki. Ya. Ya aku tuku apem karo tuku mendut ngene Mbak Seril, mit-mit ya, mit ya. Gawe film YouTube. Oh Indonesia toh. Budi Sarwono. Budi. Budi. Tulis wae tulis ya. Tulis ya. Oh ya. Ya. Terima kasih.